Awit saking panuwunipun Kadang Panitia Laksono adicara kirab budaya merti padukuhan wonten ing padukuhan Kaliduren ugi boten supe kita aturaken agung matur nuwun dumateng kadang-kadang kita sponsor ingkang sampun paring pambiyantu dumateng kita sedaya warga wonten ing padukuhan Kaliduren nenenjih saking Astra Wates lan ugi Mas Sataur Abadi Sleman Bakpia Pojok Yogyakarta Kopi Puncak Toko Tunggal Bakso Iksan Tempeku Kedung Gupit menika juraganipun Mas Yoyo putih nggih piyantune. Oke, teng mriko nggih. Matur nuwun. Lan ugi Hukya Chicken warunge Mbak Ria Bendo. Putih niki juragane Mbak Ria Bendo. Oke, menika piyantunipun. Ugi keluarga besar RT 07 Kaliduren Kebonarjo. Lan boten supe ugi sedaya warga masyarakat padukuhan Kaliduren lan saha Bapak Ibu para donatur sedayanipun. Boten supe dipun sengkuyung kalian Rengganis Sound System ingkang dipun prakarsai panjenenganipun Kang Mas kula. Terus sapa Mas jenenge? Nggih, Bapak Ibu pamirsa pamirsa ing semangke sugeng mirsani kiprahipun Bapak Putri Sekar Kinanti saking Segoro Kidul. Kok Segoro Kidul? Bantul Kidul. Nggih. Bantul Kidul. Bener ta, Mbak? Oh, bener kok Mas. Oh, bener Mas. Lan ugi kita aturaken matur nuwun dumateng kadang-kadang kita YouTuber Indonesia ingkang sampun nyengkuyung wonten ing wekdal dalu menika. Tepuk tangan untuk YouTuber kita. Iya. Terima kasih. Nggih, nuwun sewu, menika kula seragame rada beda mergo niku dituntun kalau Mas Klik Toples kowe kudu maju ngoten nika. Nyuwun sewu nggih Mas Arga, Mbak Linda, lan kadang-kadang kita sedaya wonten ing wekdal dalu menika. Matur nuwun dumateng kadang-kadang kita Kipli Lombok menika nggih. Lan ugi monggo dhateng Bapak Ibu pamriksa pamirsa menika stan-stan ingkang wonten ing wingking sampun dipun larisi nggih. Menika harga murah meriah ingkang sampun napa nggih kasediaaken nggih wonten ing wingking menika. Lan matur nuwun sepeda malih dhateng kadang-kadang kita YouTuber Indonesia ingkang sampun kersa paring panyengkuyung wonten ing wekdal dalu menika. Boten supe ugi dumateng kadang-kadang kita Sekar Kinanti Bantul Selatan. Sekar Kinanti. Andraing Kang Puspik Toro kasih liring Sampirono Amre Sekar
gadung kongas kandanyo mawe raras renande trio Yuk. Sekarang ini Bantul Selatan. Yuk. Ayo kau. Sekar Kumala wasit yang ada di kanan. Yuk. Yuk.
ayo so. Ayo. Ya oh ya. Ya oh ya. Oh ya. Ayo. Sekar Kumala memang untuk Anda. Ayo. Iya. Oh ya. Kita sobang pambagyo pambukan ning margian hang laluri kabudayan atur salam nuju prono kita sobang pambagyo pambukan ning pahargian ang lestari kabudayan Indung kepala indung hujan diodik isine mandung anak siapa pakai kerudung kata maliri kaki
rondo lurik olane sawo asih cilik kudu dewa ana lirik sing kira-kira sing pilih sepule rondo sekarang ini nanti isih kurang apa kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarake kami sama tolong gigi hati aja ngomong caca-cacahi isih ora nyangka kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarake ayo sang sekarang ngomong ayo yuk lore olane sawo lore olane sawo kasih cilik putus kowo Surabaya berupa Hujan di otik di sini mantuk anak
mata maliri kaki asandung mene ora lontoro sing ijo malih putih ujang mene orang luyuro sing bojo ra tau terus kok durung oke nono bagi sekoro nyawang pantes yen karo kowe tak enten lepas sirodo aku cuma putih ujang maneh orang loyolo sing duwe bojo ra tau mulih mau kemana dari Jepang ke Filipina kalau boleh aku bertanya yang rambut panjang siapa namanya kali kena dipendung jajaono atau singang dunya pedot ing tali bisa disambung pedot katresnan ketok ning boyo yo Selatan Sekar Kumala Sak Jose ya yus koyo selong ya koyo no Sekar Kumala yuk. Yuk. Sekarang Kinanti Buta.
Yo. Warungnya dibuka, ditata sendok cangkir, panas kabeh-kabeh, nyamlang tenang, wedang rontene. Manis benar pelayane, sentelan apa terong, sing pilire kok ora rumangsa. Esemane sindene gawe tentrem atiku, esemane akule gawe kangen atiku. Ramah manis-manis balayane, sentelan apa terong, sing pilire kok ora rumangsa. Esemane bakule gawe sesem atiku, esemane bakule gawe kangen atiku. Sekar Kirati yo solo solo yo ayo yo
hoa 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 hoa. Artinya asik. Anita. Dos. Lo. Iya. Hao hao. Lo. Hao he. Lo lo lo. Oh hao. Oh hao. Oh hao. Iya. Masak dulu itu. Ekolane yo, sayangane. Yo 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 ya ya. Lolo ya ya. Ya ya. Lolo. Yo. Oh. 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 Yo. Sekali lagi. Babul, babul. Lagi kliwon ketruk amul. Yuk. Barang. Hei, yuk. Yo. Ayo son. Yo. Awas. Linda. Silakan bayar. Yo.
foto Majetin lolo-lolo wong mati ora apa yen apa meseni bocah yen urip soleh duwe iya haya kake Ayo toh, what did you group? Ayo mul.
Wiwit budal janjine bebarengan karo lambi abang terus kapiran Yuk. Cara nih. Yuk. Ayo dong. Surat hirap ningrat lapor sama bau tidak sama sakitan gade mati oloko polo trongko putaring roakio polo katon maeso oleh dibungan Chandra Niro kakang kantan kang sekara katun lawan kembang terus ngamur Winor lan koyot-koyotan Sandi itu semua mengambar aromormu sing dumo gumelun Sinawa angler mego lan mego opantolo Siraman sakit gak mati oloko Kodronggo butaling kalakio bolo Kantor main saliwannya Ya berikut Chandra Niro Sirap Konco paring Gusti kang Maha Agung Yukang manungsa kang saderma ngampahi Uga eling kosong Ya punika mlawan Gusti-gustimu Awas, yo. Oh,